Bapak Paiman ngaturaken tokoh wayang Hardido kali Janaka wonten ngarsanipun Ki Dalang. Matur nuwun, mugi pagelaran sedalu natas dados panglikur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lelean sedalu natas, Bu. Alhamdulillahirabbil alamin menembe sampun kawadar saking panjenenganipun Bapak Camat sampun makata-kata ingkang dinipun kula panjenengan sedaya dipun suwuni barokahipun mugi-mugi hajatipun Bapak Paiman tansah pikatuk ridhonipun Allah Subhanahu wa taala pagelaran Ringgit Purwa ugi pinaringan rahayu widodo. Mekaten ken kula ndherekaken wonten patun pangkunten kawula akhiri tutup kanthi waosan alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
sangat laku Pratandha hanata nalating marbuka kandha bumi daya raspati Langu sang hyang Trisakti Cakra Dipa Pramesti Laring Ananta Padha Ilahing awit kena mastu Purama Sidhem awit kena mastu Purama Sidhem silat mriki wang jagat karana sirang tandha kawisesaning bisana sana sinawung langning kila pesta maksil stantun lampahing Buddha sinandara tutur katulata-tulatulat mreh labdeng paradya winisudha ngupama prameng niskara karanta tumiying jaman purwa mangya tekap usana haring gebita tawang renggeng perlambang matumpa-tumpa marma panggung sang murwahing kota sekebjar dumadining wayang purwa purwakan kandha nari runtuting basa dunggeng kuna ngemusu rasa yen linarasaya karaos mulajari rohang rasa wandi wuruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngila kaca jarweh wis rinakop cak ing carita becik wis kadare madare pakliran ya Gusti Jatramir sari pagelaran inggih purwa Surya Candra Darmyang Kartika wis kluba drateng kawasa sahari rati Hangetri pawana para teking doksina gilir kemanti temah dadi witanganing dina sasi marsi windu kang sarta abad Pulang pangkat mangkarto isinan bentuk japat ingkar biadatu padang kutu-kutu alangkot toko burunono yang buronto ya dadi benaran tanpa bijalan padang termangan sinar sang dan renawi kang rasa merbawani jagat munggih jagat wetan duk mungup-mungup munggih kalengan mukrabang merengangah lamun kaeng saya dilat-dilat bumi saya dangu sumber sang gewang araka katos meblak kanan kiri ning abang esmu jenar kapur bawan sinari sang gewang basanta tanem katon ijo royo-royo mangku gunung ing katon biru moyo-moyo pucuk gunung pinemelan gulang sinung prabancana lenggat-lenggut nganti kaya gunung Maputo Mega tanpa wis dangu soleng kawula dasih tenar sanga ya buka karo Tegal Sawayi anglo sinur tanpa pedhote sinambi sendonan sesindinan mikul garuru kunde anggiring raja kayane sawenana pirembagan Samarawangi sanggang arka saya dangu saya inggih wis katon mala sinari jagat dunung ing papat lor kidul wetan kang kulon sinar jagat kang samyur benyata rebote jor kuwung pradidatan wonten ingkang amadani kuwunging praja negari Ndrawati ya negari ing Dwaraka ya negari ing Jenggala Manik ya sinebut praja negari ing Jenggalapura apan cara kinari pambukaning kandha sak ratring mangke karana negari ing Ndrawati dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan toya benawi tinampi ombak samudra binang langut kang tanpa pagut
gating paningal kapanto uruting Cakrawala wane-wane cakrek wisik sawenek teping jurang corong kinepung go serung kinarya sekek silawet yang sarang burung wonten ugi pasisir antar sasana jembar kebekaning pasir gumlaring garis pinggir tanam tuhang rembuyung royo-royo karang gitri rowe-rowe ron kelompo bumi subara pasiten mawur satengah tirantur tangkal wangkar kawiyan dadi gunung-gunung bebanjengan hang rangsang langit lenggak lengguk lampai toyo kang bijil saking sendang peneng tirtane iline kang pinara para playine kang kinampi waduk binantung bentung kinari hangilani sawambyang pategalaning sang Narakesma mokal pangolahing tetani bebasan datan ana bumi sak cengkah kang selo sadya tunandra kang ora kapipandya Bathari Slaglar pasabinan yayaruk misarik kang pinangka pratiwi pategalan rinungga palawijeng kang ngerbuh godhongane ambiyep wae nganti kaya manglung wit-witane para kewendhem para kesimpar para kebantung sadutan kujawa jinawi tukulang kemawek sarasaning diri ingon-ingon raja kaya itik iwen sansayang rembug lamun siang aglar ing mangkunan lamun wanci surup surya samya bali maring kandhange sowang-sowang tatonono caran kandhang anggo nanjing palang labet tepi saking tindak Durjana Cuti samya sahyek saeka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwin negari ing Ndarawati ana ngimbangi gunung tanggung rinaksa mrih lestari ron tumurun pratu merah sadya dadi huruk-huruk kaning lingkungan tinalitipun samet ing sesanggeman muhung Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna ingkang katon nggih madaring Damparencana prantining mangkin nabi arawipun nata ing mandura Sang Prabu Baladewa mengeraken pilenggahipun Senopati Ndarawati pamungkasing Pasiban Rebyana Pati Widawa mulan Sang Jokro kawusamya ngangsek pisowane pranyana Sang Nata tanggaping gati arsa medharing sabda pangantika Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna ingkang garing kawedharing lisan
Sritinon neng pasewakan busana maneka warna sepak puspitenggu dyono nyang mansrah sarwaraka ranggeng manik narawata Obro Prabanya kang sumirat kenyaring tejo leliwaran lagi laci siring cadeng wimba kekanda mrek ingeng katiuping maruta mandung saparan mangambar aku ngas anjreng kang puspita rum asiliring samirana mrek sekar kadung mangambar
Sriwang Suksmara kang adiluwi ana sasmintaning sun jagat wasasaning Bathara Hong Bawana langgeng sinunggi datanawrat. Ora mengko dhisik Kakang Patih Udawa, Kakang Resnengkara. Ayo ndadekake kaget pekenira si Kakang Patih Udawa wondene sira ingsun pijana ngarsaning manira. Kakang Patih Udawa. Nunduk niki diwaji sumbahan kula. Pengayoman kula tring Madyapada wrating delahan Gusti kula Sang Nata. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sinuwun sareng kula tampi timbalan paduka njawi sanget watosing manah. Pindharan salomba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras. Nanging sareng wonten ngarsa paduka kula caket sowan kula wonten kedhaton Garindrawati. Manah kula tebih saking raos kemarasan diwaji. Kepareng ngadi kepatihan nyadong dawuh. Timbalan paduka Gusti kula njeng sinuwun Ndrawati, sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Baunuk-unuk niki. Ya Kakang Patih Udawa. Maramane jeneng para ingkang tak piji minangka dadi badal wakil ingsun manata diage. Pranata tata rakiting kaparajan negara Ndrawati aturna marang manjunaning ingsun. Sak mendhang aja nganti kengarempen Kakang Patih Udawa. Menawi paduka kandhang tata rakiting kaparajan negari Ndrawati. Tartemtu sadotan badhe nguci wandi sinuwun. Para kawula samya sayeksa kabeh karo nusa bangsa tuwin negari Ndrawati. Mandhapipun dumateng Sang Para Abdi Prajuritan ing boten kendhat gaya tansah gegladen ulah kridaning awrang. Sawanji-wanji Raja Paduka katempuh parang muka tarta ing kadipatian. Sedaya para wadyabala boten badhe kuwawi. Anggep koncanipun Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Aturipun kang abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna. Nduk niki diwaji. Ya Kakang Udawa. Gawe bombong tiasing sun teka jangkep kang dadi aturmu. Ora lewat pakaran kang utama wae tindakna selawase urip Kakang Udawa. Menawi ingkang sampun paduka dawuhaken tartemtu kula mboten badhe solo. Pareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk. Kakang Udawa ya tak tampa tiba sepadha-padha Kakang. Prayogan anggonmu sowan. Sampun boten kirang prayogi sinuwun. Kadangipun Kakang Dimas Garbaruci Setyaki padha kanthi raja sak praptamu. Nggon musuhan ngadhep ana ngersanipun Kakang Ndrawati. Dimas Garbaruci. Tunawin pasang kalimat abdi dina beta ing ludune dumawing tawang-tawang. Tepina saking siku dendhaning Bathara. Nulwangi Koko Prabu. Sakala kuwatukan sing Koko Prabu Sri Bathara Kresna miji dhateng yuswanipun Kang Rayi Garbaruci pun Setyaki. Sowan kula boten manggelangan setunggal punapa kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk. Setyaki tak tampa ora pangestuning pun Kakang wae tampanana. Sampun sanget anggen kula pundi. Prayogakna sowanmu Setyaki. Sampun boten kirang sekeca Prabu. Nun mangke Koko Prabu Balarama. Sakalangkung paduka rawuh wonten praja negari Ndrawati. Senajan toran dan anggen kula ngacarani rawuh paduka, kepareng kula ngaturaken nasung pasegan panakrami. Duen pambagya raja mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa, Koko Prabu Balarama. Walah dalah. Ya jagat pangestu Waya Bathara jagat Patendra Jaladewaku ya Kresna. Ora lewat pangandikane Si Adi Ndrawati gawe bombong. Tiasing pun Kakang Mandura teka sak mengko pun Kakang Prapta ning Praja Negara Ndrawati disubya praptanipun Kakang. Koko Prabu inggih. Nanging ewa semanten kula nyuwun lumebering samudra pangaksami. Karanten jebling kawontenan wonten Praja Negari Ndrawati ambok bilih kirang damel sukarnaning manah paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Gak ora. Lermo atimu Kresna. Margananipun Kakang Prapta ning negara Ndrawati iki pun Kakang mung kangen marang kahanan praja negara Dwaraka. Walah, biyo. Ning atase durung ana sak marsa kepungkur pun Kakang sowan ana ngersani Janji Prabu Kresna. Lah kok iki saiki kahanane wis kaya manggene, Dalan-dalan wis apike, ora ana dalan sing gronjal, ora ana dalan sing remuk. Anane mung dalan sing tansah kepenake yen to dienggo liwat. Ha, kene iki Kresna, aku kepengin nyuntuk tak patrapke ning negaraku ya negara Mandura. Koko Prabu inggih. Iya. Piye carane munggo dalan kuwi ora gampang rusak.
Lho paduka mriku Nalendra kok ngurusi bab radusan. Lho. Kuwi wigati Kresna, kuwi penting. Kuwi penting, mekaten. Iya. Mergo kawula kuwi saben dinane rak ya mesti liwat dalan kono kuwi. Inggih, inggih. Banjur saranane piye? Ben dalan ki ora iso rusak. Nggih menawi mboten kepengin risak kawontenanipun nggih sampun ngantos dipun damel liwat. Langkung-langkung titian-titian ingkang ageng-ageng menika sampun ngantos miyos wonten ing dalan menika. Lah iya, inggih. Nek rak prayogane kuwi ana sarana sing kudu ditempuh, ana lakune Kresna. Bab menika sak mangke sambung pangandikan. Catur netra kaliyan ingkang rayu wonten madaning kedaton. Yo, yo. Koko Prabu kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk senjaki iki. Yo si adi atur bekti ngersanipun Kakang pangestunipun Kakang Wetampanono kadangku Setyaki. Sampun saged anggen kula pundi. Sinuwun kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sinuwun. Kakang Udawa iki kasinggihan. Kakang Udawa kula wonten dawuh. Yen Sencaki sing ngaturke sembah ngersanipun Kakang ya ngersaning sun nata mandura Prabu Baladewa ora dadi ngopo. Mesti wae tak tampa merga pancen kuwi mujudake sembah bektine Kadang Taruna marang Kadang Werda. Inggih mekaten. Ning sagendakan iki aku krungu Kakang Udawa ngaturke sembah ngersane Baladewa. Wegah, aku wegah nampa. Lho. Liripun boten kestu nampi lepat kula menapa dosa kula menapa sinuwun. Kakang Udawa ora duwe dosa, Kakang Udawa ora duwe luput. Nanging aku mung kepengin ngelingi sarta aku pengin nyaur utang budiku marang Kakang Udawa dukunane urip ning Widara Kandang. Waduh. Omeng utang 50 kok. Pun lunas riyen kok ngihan sinuwun. Dudu kok perkara utang dhuwit, dudu kok perkara utang bondo donya lan sak panunggalane babar pisan ora. Nanging Baladewa kuwi ndek utang budi nalika urip ning Widara Kandang. Wiwit cilik aku digulawentah karo Kakang Udawa karo Bapa Sagopa. Kuwi sing seprene tekan besok kapan wae Baladewa ora bakal iso lali marang kahanan sing wis tok labuh-labuhi ana ngersane Baladewa. Mekaten, lajeng gandeng jenengipun menapa kalian anggenipun boten nampi sembahipun ingkang abdipun Udawa sinuwun. Kakang Udawa ki sepisan duwe lelabuhan gedhe karo Baladewa. Kuwi sepisan. Ora pantes wong Baladewa wis dilabuhi kok mesa wani nampa sembah sing nglabuhi. Kuwi ora pantes lan kuwi saru dinulu yen to dipirsani para kawula akeh. Kuwi sepisan. Iki. Ping pindhone. Kakang Udawa kuwi tinemu werda tinimbang Baladewa. Ya senajan to wong-wong ki ngertine Udawa kuwi atmajane Bapa Sagopa. Kuwi tata lair pancen iya, nanging tata batin Kakang Udawa kuwi uga nuwun sewu atmajane Kanjeng Rama Prabu Basudewa Sawarga. Ingkang patutan kelawan Bapa Sagopa ya Niken Sayuda. Inggih, inggih. Inggih. Kula menika ugi atmajaning Sinuwun Prabu utawi Rama Prabu Basudewa ngaten to sinuwun. Iya. Bentene kula niku anak sinden. Iya. Niken mbok kula niku. Mula aja gelo atimu yen to sembahmu ora tak tampa Kakang Udawa. Inggih, ngisraken dawuh. Malah kepara tampan ana sembahe Baladewa. Aku ngaturke sungkem ngersani Kakang Udawa. Cilik pinangka bukti sarta paseksen ya senajan to durung ana sak pucuk kuku ireng munggonmu nglabuhi kelawan Baladewa sembahku tampanana. Waduh. Kula ajrih menawi kualat sinuwun ora ana walang sangkere. Wong nom ngaturke sembah ngersani sing werda kuwi wis lumrah. Mekaten. Ya. Mula tampanana sembah Baladewa Kakang Udawa. Oh inggih, ngisraken dawuh. Wah. Kula tampi sinuwun. Kendela sami-sami. Ora nyangka babar pisan. Nang omah karo bojo diwaneni aku. Meng perkara telat ngresiki kandang pitik. Kuwi lah. Meso kewane metu.
sowan Praja Negara Ndrawati kok malah nampa sembahe Nalendra. Weh lah gleleng aku. Matur sembah nuwun sinuwun Prabu Baladewa. Kakang Udawa tipus padha-padha. Kresna kula wonten timbalan. Aja kadok ati kajeron panampa. Aja nganggep yen to pun Kakang iki lancang. Uripun Kakang matur ngesani Nyayi Prabu Ndrawati. Inggih Koko Prabu kadiwaran. Sepisan sawanipun Kakang iki mung kepengin tetinjo marang karharjaning kadangku Yayi Prabu Kresna. Gedene kawula sak Praja Negara Ndrawati bareng aku nyumurupi kahanane biya-biya. Kananing para kawula tansah ayem, tata, titi, sartane tentrem, adoh sekara beda, adoh sekara gejegan. Inggih, ping pindhone pun Kakang Sowan iki ora saka karepanku pribadi nanging ngelingi lelakon telung ari kapungkur. Yayi Prabu Kresna paring nawala ngersaning pun Kakang ing Mandura, surasaning nawala Yayi Prabu Kresna kinen ngombyongi utawa nimbali marang sowanipun Kakang. Pun Kakang kudu prapta ning Praja Negara Ndrawati lah. Gandeng saiki pun Kakang wis prapta ning negaramu Kresna. Aku tak nungsung pawarta, aku tak nyadhong dawuh. Aku tak nyadhong dawuh timbalane Yayi Prabu Ndrawati. Kira-kira apa ana wigati ingkang bakal mbok ngendikake? Pun Kakang saguh nganglungake jangga nilingake karna Kresna. Aku tak maju nggonku sowan. Paringa dawuh sing cetha Kresna. Tan samara pamoring sukma sinaksmaya winahya ing sepi sinementeleng ing abu pambukaning waron tarlen saking liya playabeng sumpena sumusuping rasa jati wonten mangandika dawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu Balarama. Saestu ingkang Rayi Ndrawati nyuwun lumebering sesamudra pangaksami mbok bilih kula kaanggep lancang. Anggen kula ngombyongi rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu. Estuning manah kula menika namung kepengin badhe ngaturaken bab legetaning manah kula. Sinangsa kula menika minangka pamengku Praja Negari Ndrawati kula jejaring Nalendra. Nanging kula ngrumaosi perkawis ingkang badhe kula aturaken menika ngembet dumateng perkawis kekadangan, ngembet dhateng perkawis kula warga trah turasing Mandura Koko Prabu. Ya, Kresna. Sadar paring dawuh apa? Pun Kakang bakal midhangetake. Mungkin dados ning ngawuningan. Waleh-waleh menapa Koko Prabu wontenipun ingkang rayi ing Ndrawati ngaturi rawuh Paduka wonten negaring Dwaraka menika. Karana kula nampi sesanggeman tanggel jawab ingkang ngawrat menawi kula lampahi piyambak. Pramila ingkang sampun kados kula aturaken kala wau. Menika ngembet kawontenan kula wargi turasing Mandura. Inggih menika anggen kula nampi nawala saking pertapaning Saptaharga inggih saking Wukir Tawu. Nawala ingkang den tapak astani dening Kanjeng Eyang Wiyasa ing Saptawarga surasaning nawala. Para Pandhawa badhe nglamar dhateng kadang kula inggih kadang Paduka. Inggih punika pun Yayi Bratajaya, inggih menika pun Wara Sembadra. Pinangka jodho dhawuhipun kadang kula panengah Pandhawa, inggih menika pun Permadi Koko Prabu. Ngono Kresna. Iya. Ora engko iki
Banjur dasare apa lah kok para Pandhawa nglamarake? Kadangku Yayi Bratajaya bakal dhaup kelawan Permadi dasare apa? Miturut surasaning Nawala lan ugi kawontenan ingkang sampun kalampah. Kula ugi ngemuti lakon rikala semanten punaginipun Kanjeng Rama Prabu Basudewa Sawarga ingkang kagungan punagi paribasanipun anggenipun para Pandhawa badhe nglamar dhateng pun kadang kula inggih kadang paduka pun Bratajaya menika nindakaken menapa ingkang dados sujaripun Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Menawi bab dasaripun para Pandhawa badhe nglamaraken menika sepisan lare kalih menika sampun sami gambuh rasanipun. Teges Bratajaya kaliyan pun Permadi menika sampun sami gambuh ing manah sampun sami tresnanti tresnanan. Lajeng inggih kangka kalih ingkang sampun kula aturaken inggih menika nindakaken nglampahi menapa ingkang dados sujaripun Kanjeng Rama Prabu Basudewa minangka panyarutang budi nalika Permadi saged mbengkas reretu ingkang mapan wonten ing Mandura duk nalika Kadipaten Sengkapura. Lajeng ingkang angka 3 saksampunipun Permadi saged mbengkas reretu wonten Prajanegari Mandura Permadi kaliyan pun Bratajaya menika kinocapaken pun pacangaken dening Rama Prabu Basudewa. Benjang menawi yusmanipun sampun sami jangkep menika kinocapaken bakal dados jodho dhaupipun kula ingkang ngarayipun Narayana kaliyan paduka Kanjeng Kaka Prabu inggih Kakang Mas Kakrasana ingkang rumiyin sampun nyekseni Kaka Prabu waladala ya jagat pangesungkur wayo Bathara jagat Patendra Jaladewaku waladala Kresna kula wonten timbalan. Lah kok gawe kaget pangandikamu? Ning antasipun Kakang Prapta negara Ndrawati iki uga bakal ngaturake Nawala panglamar. Wela jagat pangestu karo. Wela. Napa pun ser pragate sinuwun. Nuwun sewu. Badhe paring Nawala panglamar ugi. Iya. Menapa ugi saking para Pandhawa? Ora Kresna, ora. Pun Kakang iki ora minangka dadi batal wakiling para Pandhawa, babar pisan ora. Nanging pun Kakang matur. Sawanipun Kakang iki ora saka negara Mandura nanging sawanipun Kakang iki bibar sowan saka negara ing Mandaraka ing laladan Madras ya ngersaning Rama Prabu Salya ing Mandaraka. Mekaten, ya. Dawuh Kanjeng Rama Prabu Salya pun Kakang iki nen sowan ing Prajanegara Ndrawati minangka duta panglamar saka negara ing Madras nglamarake kadang kuipe ya kuwi Yayi Burisrawa bakal winengku garwa sarta putri ingkang bakal binayang ora liya kejaba ya mung kadangku ya kadangku Yayi Bratajaya ya Yayi Lara Ireng ya Sembadra kuwi Kresna. Mekaten ya. Udawa wonten dawuh. Kira-kira Sembadra rabi karo Burisrawa kepiye? Sae mawon. Menawi kula sarujuk ning sampun ngantos mengke menawi mapan teng negara Ndrawati Burisrawa menika sampun ngantos guyu sakarepe dhewe. Sebabe apa? Lah mengke nek kula malah dipecat pripun? Burisrawa niku nek kocap guyu wae. Aja kok kawula ratu wae iso kejongkeng kawibawane. Menika mboten kateges kula nggadahi panyakra bawa awon kaliyan pun Burisrawa mboten nanging menika namung kagem jagi-jagi. Ngono Kakang Dawa. Iya. Burisrawa nek guyu menika wajar wis. Kaya keren cangkeme. Udawa menapa? Iya, ngestaken dawuh, ngestaken dawuh. Kula menika namung ngudarasa kok sinipun. Engko wae le uda engko wae. Ngudarasa engko wae. Iya, ngestaken dawuh, ngestaken dawuh. Mekaten Kaka Prabu. Ya. Lajeng perkawis menika kedah kados pundi anggen kula nglampahi. Kula kedah nglabuhi dhateng sinten? Kula kedah nglabuhi dhateng dawuhing tiyang sepuh. Inggih menika pun
Kanjeng Rama Prabu Basudewa ingkang sampun macangaken Bratajaya kaliyan pun Permadi. Kula kedah ngaboti ingkang pundi? Kresna. Kula wonten dawuh. Aku tak matur saiki. Iye. Saiki aku tak matur. Gandeng Syadi dalu iku pamrayoganipun Kakang aku tak matur. Aku ki minangka putra Pambayun. Tegesing tuwa dhewe saka kadangku telu sepisan Kakrasana ping pindho Narayana ping telu Bratajaya. Sing tuwa dhewe ki aku. Gandeng nuwun sewu Kanjeng Rama Prabu Basudewa kuwi wis ora ana, gelem ora gelem Baladewa sini minangka dadi sulihe wong tuwa. Mula aja ngasi sakmengko Sembadra dhaup karo Permadi. Merga pun Kakang duwe wenang, aku duwe wenang. Gula wentah kadangku si Sembadra, aku duwe wenang. Gula wentah kadangku Bratajaya, aku duwe wewenang. Aku arep njodokke marang sapa wae. Mekaten Koko Prabu. Ya, dasarku sepisan aku iki tinemu tuwa. Aku iki tinemu tuwa. Mula tak jaluk panglamar saka ing Pukir Tawu wurungna wae Yayi. Sabanjuripun Kakang ngaturake panglamar saka kadangku Kayupe Mandaraka iki. Ora iku jaba pun Kakang iki uga namung netepi marang apa kang dadi dawuhe pepundhen. Netepi apa kang dadi dawuhe tiyang sepuh. Netepi apa kang dadi dawuhing para pujangga. Mekaten Koko Prabu. Ya. Lajeng kedah kula tanjehaken. Piye? Kenging menapa sakmangke paduka nulya sarujuk menawi Bratajaya pun dhaupaken kaliyan pun Burisrawa. Merga Burisrawa kuwi derajat kalunggane luwih pantes timbang Permadi. Lho. Oh iki. Permadi kuwi gaweane nyimping. Kula tak kira luwih pantes yen to Burisrawa ingkang dhaup kelawan kadangku si Bratajaya. Merga sak ora-orane dheweke kuwi putra Nalendra. Dheweke kuwi uga nyepeng derajat pangkat kalungguhan ing Kedatonagari Madras. Oh, mekaten. Yo. Derajate penyaron. Oh alah. Bau lawean. Udawa menenga. Ngisnaken dawuh. Dados dasaripun menika. Iya. Lah lajeng kula nyuwun pirsa. Piye? Arep takon apa? Menapa panjenengan menika mboten badhe nglampahi utawi nindakaken dawuhipun tiyang sepuh? Tiyang sepuh sedi? Iya menika pun Rama Prabu Basudewa menika lho. Menika anggenipun badhe mancangaken Permadi kaliyan Bratajaya menika nuhoni pangandikanipun tiyang sepuh. Lho ora sik. Ya pancen bener kuwi dawuhe Rama Prabu Basudewa. Ning ingkang tak lakoni pun Kakang nglamarke Bratajaya kanggo Burisrawa iki uga dawuhe wong tuwa. Sinten? Maratuwaku. Dados panjenengan menika mboten kersa nglabuhi para Pandhawa awit ajrih kaliyan Mara Sepuh ngaten. Lho, lak. Mangendika ampun gagap-gagap. Ya mesine ngono. Ning aja tok westani yen to Baladewa kuwi wedi karo Maratuwa. Babar pisan ora. Aku ora wedi mbok menawa mengko nampa dukane Kanjeng Rama Prabu Salya Mandaraka. Menawi mboten ajrih nampi duka saking nata ing Mandaraka inggih ingkang Rama Mara Sepuh. Baik monggo sareng-sareng nyengkuyung Bratajaya anggenipun badhe pun pancangaken pun dhaupaken kaliyan pun Permadi. Kresna kula wonten dawuh iki dawuhe wong tuwa. Lah inggih menika dawuhipun Rama Prabu Basudewa Sawarga, dawuhe Rama Prabu Salya. Alah. Ampune wedi karo Maratuwa iki ngendika mawon. Senjake ora melu-melu tak tabuhi kowe. Iya. Kresna saiki ngene ya, Saiki ngene. Kados pundi? Aku weruh pambegane Permadi iki aku weruh. Dasare rupane bagus, dasare pengawak tirta Gwaya Teja. Lah inggih leres. Ya bener. Permadi kuwi bagus nanging apa pantes yen to didhaupake karo Sembadra. Mergo sok racak-racake wong bagus kuwi simpenane pirang-pirang. Lho mangke riyen simpenan menapa? Simpan pinjam apa mriku?
kok simpenane pirang-pirang. Udawa kowe iki apa ora tanggap karo sing apa sing tak aturake? Lah menapa panjenengan menika ngendika tegesipun menapa? Wong bagus iki ngerti dhewe, wong bagus iki akeh wedokane ora mung siji. Oh, ngaten. Ah, kaya kula ngaten. Udawa iki nek ketekan dulure Mandura kok senengane ngentahi kaya ngono. Ora pantes yen to Permadi kadhawuhake kelawan Bratajaya. Mergo dheweke sepisan wong bagus. Ya senajan to pun Kakang ora ngerti buktine lho. Senajan to pun Kakang durung weruh dhewe yen to Permadi ki wedokane pirang-pirang. Ning aku wis iso mestheke, aku wis iso ngramal. Waduh. Undak-undakane ngramal sesuk gek maca kodam. Tarot. Apa meneh kuwi engko? Mula tinimbangane mengko Sembadra mung keloro-loro luwih becik didhawuhake kelawan Burisrawa. Ya senajan to Burisrawa ki ora pati bagus. Heeh kaya bau lawean. Ning Burisrawa kuwi tresnane lahir batin yen to karo Sembadra. Burisrawa kuwi tresnane lahir batin yen to karo Bratajaya. Mangke riyin Koko Prabu, mangke riyin. Pun rembag riyin. Wis ora sandatekne sing drembug. Iki wis sarujuk. Aku minangka kadang tuwa, aku sule wong tuwa, aku ingkang duwe wenang njodhake Sembadra kalawan Burisrawa. Koko Prabu mengke riyin. Sencaki. Wonten dawuh. Wedange Koko Prabu kuwi wenehno. Wah nggih. Sajake le muring-muring niku mergo urung entuk kopi. Mengke riyin menika kedah dipun rembag. Jalaranipun menapa? Tiang nglampahi katresnan menika mboten saged dipun peksa lho Koko Prabu. Tiang nglampahi katresnan menika mboten saged dipun lampahi kanthi srana kepeksa watine, kepeksa rasane menika mboten pun keparengaken. Awit tresna menika dumadine saking gambuing rasa menika lho. Rasanipun tiang kakung kaliyan putri menika kedah gambuh, kedah nyawiji. Mboten saged dipun pisahaken. Lah nek sing putri paribasan ora kenal karo sing kakung, ya senajan to sing kakung wis tepung karo sing putri, nanging sing putri ora gelem ngladeni utawa ora gelem nampa katresnane sing kakung, menika muspra tanpa guna, paribasan tembangipun keplok tangan sisih. Menika kedah pun rembug. Kresna wonten dawuh. Bab karo tresna dipeksa kuwi tak kira isih drembug, kuwi kabeh iso direka. Ana tetembungan witing tresna jalaran ing Arcapada. Wah. Seru salah. Witing tresna jalaran saka kulina kok. Ana tetembungan witing tresna jalaran saka kulina. Ya senajan Sembadra kuwi lungguh karo Burisrawa, nanging mengko nek wis kelakon rabi, ngono. Wis kelakon rabi suwe ning suwe Sembadra karo Burisrawa kuwi kulina. Nek wis kulina, ya tuwuh katresnan. Mboten saged. Nuwun sewu, mboten saged. Tresna menika kedah saderengipun pun pancangaken, saderengipun mengku garwa. Ingkang nami tresna, rasa tresna menika kedah katandukaken langkung rumiyin. Wirak cara kowe, nek cara aku ora. Cara paduka kados pundi? Cara panjenengan kados pundi kula tak nyuwun pirsa. Ayo. Ngendika nek disuwuni go ki ngendika. Kaya kula niku lho, arep maratuwa kula niku sak cangkem-cangkeme elek. Ning padha-padha le patih. Udawa patih, bapak maratuwa Sengkuni ya patih. Dasar kula seneng kok, kula ora nyawang wong tuane kok. Arep wong tuane iki iblis sak upamane nek bocahe gelem karo aku. Purun kalih kula tur nglendi nggih to. Kula trajang ning watone padha geleme. Dadi mungkin mboten enten sing diluputke menawi salah sijine enten sing khianat ngoten. Wong padha geleme kok. Udawa dasarku ngene, dasar panjenengan kados pundi? Iki dawuhe wong tuwa. Lah wis padha wae menawi panjenengan namung ngendika dawuhe wong tuwa. Lah saniki nyuwun sewu. Permadi kaliyan pun Bratajaya badhe pun pancangaken badhe pun dawuhaken menika ugi dawuhipun tiyang sepuh.
napa panjenengan niku kasembatan arep nguwalonke ingkang rama ingkang sejati nggih menika pun sinuwun Prabu Basudewa arep dikuwalonke karo panjaluke Prabu Salya. Napa kelakon? Nek cara kula wis men, umpama sing dawuh karo kula niku Sengkuni, utawi Bapak Sengkuni, nek ora sarujuk karo manah kula umpama kula bojone dijaluk mboten napa-napa iku kelas. Udawa iki bagus e. Kepepete kowe golek wedokan liya iki gampang nek udawane nek ora entuk bojo kula Antiwati nggih tak baleni nak ngaten. Udawa wong wisuh lumuh ngentasi perkara. Koko Prabu, piye? Bakunipun kawontenan menika mboten saged dipun peksakaken. Wah. Tak jaluk rembuken Kresna, tak jaluk rembuken. Perkara iki kudu kasembatan. Nggon sewu kula tak nanting rumiyin kalian pun kadang kula pun Wara Sembadra. Menawi piyambakipun purun pinengku garwa kalian pun Burisrawa inggih monggo pun tindakaken. Nanging menawi mboten purun sampun ngantos meksa lho Koko Prabu. Sikra-sikra yen Remana kanca sikra ngrakit nawang sesangga Nalendra mbek marwa sing sang katri gumulung mangremak ing madya Porto kuroreng agiri ronanggono magawya gelari rawang-wang Tidak matering pasiwakan negari Ndrawati nalika semanten nata ing mandura Sang Prabu Baladewa konjem datanmu badatanmu sik sareng midhangan pandikanipun nata Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna teman dadosaken kanyut kang pinangka warju kanyut jarung ngaganten warju jareng keca inanga durung abang nida durung manjing dasaring pertala kasaru geger jaba pihak ngarsa takeping perpasiban purama metu kang dadi darunane lambu ora ana macana budi gajah kemedhot saka wantelan kejawi amung praptanipun Sang Kilurah Bagong candrane winulat saking katebian bagai sang surya menyinari dunia kasihku kepada bintang tak terikat sepanjang masa hanya memberi tak harap kembali bagai sang surya menyinari dunia.
gawane lari arum sinong wati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut hambre ganggang awita dedenjeng-denjengan ya jagat pangestu ngraya Bathara jagat Koko Prabu piye Kresna dereng ngantos paripun anggen kula pirembagan kelawan padha Kanjeng Koko Prabu dumadakan kedaton negara Ndrawati nampi pisokanipun Panakawan Bagong. Weh lha edan. Walah setan ora tatanan. Panakawan kok sore metu iki arepe piye? Lho marai metune mung jam 2. Lah kok saiki wis metu ki? Walah edan. Kresna wonten dawuh. Elek dikaya ngapa dobleh iki Panakawaning para Pandhawa. Dobleh iki sithik akeh uga tau tate ngudang marang Yayi Prabu Ndrawati. Mekaten kok Prabu. Yo, mula dangunen ngistakaken dawuh. Panakawan Bagong. Nun. Sak sowanmu padha slamet to Bagong. Nun amit pasang Kalimantabe. Wareg sinuwun. Gilani ora. Ah pripun yang wong wareg kok ora entuk legek lho, ha. Nun wonten mangandikanipun sinuwun Prabu Kresna. Kula sowan wonten negari Ndrawati, sowan kula mboten enten alangan setunggal punapa sinuwun. Kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjung antusanipun Ndara Kresna. Iya, Bagong. Tak tampa ora pangestuku wae tampanana. Nggih. Lah kowe sowan kok sajak nggawa pangombyong dhewe. Nggih. Nika wau para wira pradangga ing bangsal pengrawit kula briefing. Pokoke nek aku munggah kedaton niringane kasih hidu. Apa? Kasih hidu. Kasih hidu kepada Bella. Sak-sake ora napa. Cah iki keteng mbaya lali ngetutke aku kok. Wah, Jan.
Gaplek Mas Tiwul, cablek Mas rangkul. Nyenengake tenan. Sapa? Niku mau lho. Bela. Ora sak karepe dhewe lho, Pak. Mboten. Prayogakna sowanmu Panakawan. Sampun mboten kirang sekeca sinuwun. Bagong padha slamet sak sowanmu. Nggih. Sinuwun Prabu Baladewa wilujeng sowan kula ngaturaken sembah bekti kula kanja sinuwun. Iya, iya Bagong. Tak tampa panjenengan nata mantra Prabu Baladewa Tampanana. Nggih. Sampun sanget anggen kula pundi. Kalih sinten tindak mriki? Derek karo Praguta. Oh alah, si bau laweane kok. Iya. Nggih. Kan anu kon rada nyudole guyu. Ndak apa Nayaka Mandura kelong meneh iki sing Nayaka putri wis kelong pira iki. Mumet kendas tenan. Nggih sinuwun prayogan sowanmu Bagong. Nggih, ora omongan dhewe. Nggih, nggih. Nek didangu Yayi Kresna ya omong, nek ora didangu ya ora omong. Minggem cangkeme. Nggih, nggih, nggih. Cah kreatif rentuk omong. Kula ora iso nabuh karo fokus niku ora iso. Kula fokus mingkeme angel kok. Wah, edan kula wingi dalu mangkat wayangan niku motoran. Ndelalah udan Wonosari niku. Cangkem kula iki nglengkap ngudungi sirah. Aduh, batinku keriting iki rambutku. Ah, jan cilaka nek udan budal wayangan dheweke. Motoran sih sae. Bagong padha slamet sak sowanmu Panakawan. Maestunipun Ndara Sencaki kene iki. Yo. Ah, ben cara yoja tak engko, Sencaki. Bekti kula kanja Ndara sowan kula mboten enten alangan setunggal napa. Tak tampa pakai suwe Tampanana. Sampun sanget ingkang pundi? Ngono niki. Bagong padha slamet sowanmu Panakawan. Ndara Patih Udawa. Iya. Slamet sowan kula Ndara, mboten enten alangan. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Ndara Patih. Iya, Panakawan Bagong. Pangestuku Tampanana. Nggih. Pripun kabare? Ya apik-apik wae. Lah kowe wis mari. Mari le napa? Sewengi nabu jaipong ora ketok rupa wong. Aku lha meng apa ngumumi wedok-wedok ngarep nih kok. Dasare kula sing ngendemi sing bedhug. Aja dibaleni, mboten, mboten. Mesake dalange. Nggih, nggih, ngitaken ndang. Wah. Mboten kula pindho-pindho kok. Kula ngrumangsani jebule kula dipotoki lho kok elik biang aja Pakku. Ah terus ora arep kula pindho-pindho Ndara Patih. Iya, iya. Aja tak baleni meneh. Nggih, mboten. Kejaba mbeborosi. Nggih, nggih. Panakawan Bagong kowe tak dangu aja omongan dhewe. Nggih, nggih. Kula ngrumangsani kok. Wingine dalu nika nggen jaipong ki ambune kaya apotek. Ora tak takon wigatimu apa sowan ning Prajanegara Ndrawati. Nggih, gandeng kula pun didangu kula tak paring pangandikan. Waduh. Ming sak dapure Bagong kok paring pangandikan. Kula tak matur ngersanipun sinuwun Ndrawati. Sepisan sowan kula menika mboten ijen. Ora dhewe mboten. Diderekke kalih Ndara Antasena, diderekke kalih Ndara Gatotkaca, diderekke kalih Ndara Antareja. Ndara Abimanyu. Abimanyu urung enek Dik lakon iki Dik. Ora cah ndloka. Nggih. Abimanyu ki sapa? Kirangan kula ya urung kenal kok. Ketoke niku Menteri Pertahanan 2030. Sok ana menteri saka Wiramartan kene. Jenenge kuwi calon. Iya, Pak. Nggih. Derek kali lalu komplit pokoke derek kula. Pamrih kula ngejak para putra-putra Jodipati, murite Rani kula jak kabeh niku merga mengke nek njagani
Nek nang nganti atur kula niki dadi geseh dadi Pasuwaning Negara Ndrawati, kula wis ora wedi kangelan, kula wis nggawa pengirit bodyguard pam-pampres sedaya pun kula cawiske pun ngawal kalih Bagong. Merga ngrumangsani kula minangka duta saking Wukir Tawu, kula minangka duta saking Saptaarga utawi saking Gunung Pitu. Minangka lidah sinambunging Begawan Wiyasa. Sowan kula menika wigatosipun rembag kula namung badhe inggih punika nanjehaken tuwin genahke ben supaya nang ngarep padang nang mburi ya ora peteng. Babagan nawala panglamar saking Wukir Tawu saking Sang Penemban Wiyasa ingkang badhe nglamaraken Gusti Ayu Wara Sembadra Ndara Bratajaya ingkang samangke badhe pun dhawuhaken kaliyan pun Ndara Parmadi. Mangkono Bagong. Nggih. Wondene mangkula sampun pasrahi tanggung jawab menika menawi kula ngantos gagar wigar tenantuk karya isin jroning ati kula. Ning atase Bagong derajat kula niki calon lurah. Kok ora kasembatan boyong Ndara Sembadra arep dhawuh karo Ndara Permadi wirang bebarang. Pramila mbangane kula ora entuk gawe tinimbang peparibasan tembung menika bali wirang luwung Bagong ning negara Ndrawati dadi bathang nglabuhi dawuhing para Pandhawa. Cekap semanten atur kula gandeng peteng kula ngelih. Gek mangwangsuli atur kula mangendika dipasrahke sakniki utawa sesuk. Kosok balene nek enten pepanggil utawi rerubane mangendika mengke tak matur ngersaning para pepundhen ning endi mau Gunung Pitu, Saptawarga. Mekaten cekap semanten atur kula Warida Walinaya. Salam ngaten. Ya Bagong tak tampa. Alhamdulillah ditampa lamarane iki. Tak tampa nawalane. Wah nggih. Bagong, wonten dawuh. Aku bingung. Lho. Sebabe Marga Prabu Rawuh ning Prajanegara Ndrawati iki uga bakal nglamar marang kadangku si Bratajaya. Welah, adine dhewe arep dipangan. Setan tenan ora. Ngapa? Adik kandung, Mas. Sampeyan ora wedi nek nganti kecekel tleboke penjara. Tahanan kasus pemerkosaan kuwi dadi bulan-bulanan ning sel. Sampeyan ora wedi ya? Arep tak lamarke kanggo Burisrawa. Blok goblok. Oke. Wela, oh ngaten. Iya. Oh nggih. Ajeng dilamarke kagem Burisrawa, Ndara Burisrawa. Iya Bagong. Wah, jan. Oh nggih. Nggih. Nek ngoten iki jenengan dereng saged paring wangsulan niki jlentreh cethane pripun dereng saged paring pangandikan? Durung. Merga durung ana rembug ingkang wis gumathok. Ingkang tak rembug lan Koko Prabu ing Mandura. Ngeten mawon. Niki rak anu ta dawuhe Sinuwun Prabu Basudewa, wong kula mbiyen ya nyekseni. Iya, jaman lakon Kangsa Adu Jaguk. Riyen nak pun pas Ndara Permadi saged ngundurke mungsuh, wong-wong sing kapura niku rak terus dipacangke kalih Sinuwun Prabu Basudewa, nggih to? Iya. Besok umpama anakku loro iki wis umure wis mencukupi, wis ora di bawah umur, bocah loro iki Sembadra karo Permadi iki rabekno. Kula nyekseni riyen. Iya, Bagong. Nggih. Lah teges rek niki ling ngapa nglakoni Ndara Permadi kalih Ndara Bratajaya ajeng dirabekke niki rak nuhoni napa ingkang dados ngendikanipun tiyang sepuh. Lah kok niki lho, Narwan sapa? Lho, Sinuwun Prabu Baladewa. Wah, kula iki ndek kanca riyen. Ndek kanca jenenge Narwan niku rupane bedane persis Baladewa. Monggo wonge ya temperamen. Monggo lanang kudune nek temperamen ki wedok kabeh.
Sebabe kok wedok kabeh. Amen kabeh ya wedok to. Kok isa niki kok malah nglabuhi wong liya niki lho. Aku ya wis matur wis tak igoke kok Prabu Baladewa kuwi. Teges yen ta ora kersa nglabuhi sarta ora kersa nindakake dawuh Rama Prabu Basudewa, teges kok Prabu Baladewa kuwi wedi karo para sepuhe. Ha iya ngono. Anak kula to ditundung minggat karo Marata tak terima-terimake. Dasare sing melu kula niku bojo kula. Saurarane kula wis badhe akeh kandhang pitik nek kula umpama kula dadi Sinuhun Prabu Baladewa terus kula ora minangkani sing dadi ngendikane Sinuhun Prabu Salya minangka maratuwa kula. Kula milih ngeboti Sinuhun Prabu Basudewa. Luwih ngeboti bapak kula dhewe. Mergo bapak kula dhewe niku wis macangke Ndara Permadi kalih Ndara Bratajaya. Lho ngono watahing satriya watahing Nalendra kuwi kudu adil. Sepisan kula le ora srek kaya ngaten niku. Ning nuwun sewu lho niki mboten ateges kula mbelani pihak A lan pihak B babar pisan mboten. Kejaba kula niku ngeman kekadangan, kejaba kula niku ngeman marwahe Prabu Baladewa. Ning atase anak kok ora iso mikul mbur mendem jero dawuh wong tuwa kok ora disendikani, ora dilakoni, tinimbangane mengke kuwalat kula niki janjane tesih mbelani Sinuhun Prabu Baladewa. Kula tak matur. Kowe arep matur apa? Kula ajeng matur ning sampean aja lara ati. Burik Srawa niku nuwun sewu. Ya bener nek miturut derajat entuk pangkat ya entuk, bondo ya entuk. Ning tekane niku lho. Pisan tekane pindha rupane no. Ya ora kok jeneng kula ngelek-elek lho, ora kok jeneng kula nggawa fisik lho. Karo kula iki bagus kula. Nek lampune dipateni dadi ora ketok, dadi ketok bagus. Buris Rawa niku nuwun sewu lho. Napa pantes nek dhaup kalih putri Ndara Bratajaya rabi karo Buris Rawa. Wah, mesake maneman putri Sulistya ing warni. Putri isih ayu isih prawan kok. Truke wong brangasan. Monggo sampean ora ngerti ta nek sing nyekel kartune Buris Rawa niku kula. Kelingan mboten sampean? Sampean kudune ngerti, kula kelingan kabeh, eleke Ndara Buris Rawa niku kula cekel kabeh. Jaman kecekel teng Samas. Terus teng Giwangan. Alasane golek tiket bis. Monggo omahe iki ming serandaan kok dadak ngebis. Kula nyekel kabeh eleke Buris Rawa niku kula ngerti kabeh. Mula apa ya sampean ki lila nek nganti ingkang rayipun Ndara Bratajaya mriku badhe pun dhaupaken kalian wong brangasan kaya ngoten niku. Mang penggalih sinuwun. Jalan sekretane baune iblis lanat. Bagong. Mun, wah jan narwan nesu tenan iki. Nesu renek sing ngedrami kok ya meso gleleng ae ya. Tok-tok. Menungso ora tatanan harus main jalan sekretane baune iblis lanat. Ngono kan. Wonten dawuh. Sajak sampean mboten trima sinuwun. Aku tak takon karo kowe. Aku tak takon karo kowe. Nggih. Nggon musuhan ing Praja Negara Ndrawati iki ngrumangsani derajatmu apa ora? Nggon musuhan prapta ning Kedaton Negara Ndrawati iki ngrumangsani derajatmu ki pono kawan. Kowe ngrumangsani nek kowe iki ming wong kere, ngrumangsani apa ora? Ayo ngrumangsani wong kula niki ming jongos kok. Areng nganggo titel sarjana ya ora wangun. Masa wau kula wis cetha kula ming pono kawan e. Areng ngarani awak kula menteri. Ayo ora masuk. Nek kowe ngrumangsani kowe kudune ngerti. Nek kowe ngrumangsani kowe kudune ngerti.
kepiye carane kowe iki aja ngasih nyentulani rembuking kulawarga Ndrawati. Mengkarian niku kula ganjel teng mriki. Sampeyan ngendika rembuking kulawarga Ndrawati, keluarga sing pundi sing sampeyan maksud niku? Tak omongi. Nggih. Aku ki minangka suling wong tuwa. Sapurnane Rama Prabu Basudewa saksurute Rama Prabu Basudewa sawarga nggone ngasta kedhaton negara Mandura sing lumintir keprabon iki aku. Nggih. Aku duwe kadang telu ingkang kudu tak gula mentah. Siji Yayi Kresna ping telune Bratajaya. Gandeng Yayi Kresna wis madeg kamukten dhewe. Mula gelem ora gelem Bratajaya aku ingkang kudu ngopeni. Oh, ngaten. Ya. Terus kersane sampean pripun? Sampean arep nganu ta ngeklaim aku ki minangka sule wong tuwa teges dhewe menang karo Ndara Sembadra. Nggih napa mboten Panjenengan? Terus kersane pripun? Nek kowe gelem tak pringgake becik. Nek kowe gelem tak pringgake becik kowe balya. Balya ora usah datang nglamar karo Sembadra. Ya senajan to kowe iki ngaturake panglamare para Pandhawa, ning tak jaluk kowe balya. Ora iso nglakoni tanggung jawab urung kok wis kon bali ya. Kula wegah, kula mbiyen tau nampa SPJ bar bayaran terus kula mulih. Tau mbiyen. Ning kula mah baleni kok wirang kok. Harga diri tek. Ubasane tek barang. Bagong, enten dawuh. Kowe isih gelem tak anggap minangka bature Pandhawa apa ora? Kowe isih gelem tak anggap minangka bature Pandhawa apa ora? Iki perkara kula warga Ndrawati. Sing kudu kula rembug karo sampeyan niki. Sampeyan ki apa ora ngeboti dawuhe wong tuwa to? Niku bapak kandunge sampeyan lho, Prabu Basudewa iki ngenging Rama kandhung lho. Rama sing sejati lho. Lah nek Prabu saya niku rak ming Rama Marasepuh. Ha kok sampeyan ngeboti maratuwa mbangane bapakmu dhewe. Nek cara kula dosa. Cara kula dosa sinipun. Nek ya ora apa-apa wis, ora apa-apa. Sajak Baladewa arep nyentulani rembug ya. Tak ajangi jembar. Sampeyan mang metu njaba dhisik. Mangadepi anak-anak Pandhawa. Wah, lah edan bayi wingi sore kok melu-melu wong tuwa. Ngelingi dawuhe wong tuwa. Mengkari yen nek kula tak takon karo sampean, nek sampean sarujuk nek Ndara Bratajaya dhaup kali Ndara Permadi napa dhaup karo Ndara Burisrawa. Ngene ya Bagong, pripun? Gandeng aku ki yoga minangka suling wong tuwane Sembadra. Nggih. Yen aku nanting karepe bocah. Ampun mboten sateruske ngendikane. Kula ngerti nek sampean pihak netral. Iya. Ning kae tak sawang lah kok kae uga Burisrawa prapta mrene. Mongko nggawa wadyabala segelar sepapan. Weh lah pripun iki? Ndara Sencaki ngewangi kula angsal mboten. Yen aku mung gumantung kelawan pribadine Setyaki, yen to Setyaki gelem saguh ya kono. Oh nggih. Ketoke cocok nih mungsuh Ndara Burisrawa. Ndara Sencaki. Piye Bagong? Sampeyan kersa napa mboten tok kali Burisrawa? Kon kari pecah ndase. Nggih. Oh ya. Wis taken dawuh. Nek ngaten iki kula tak nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Koko Prabu kae ya senajan to piye meneh. Senajan to kae kadang werda nanging tekan negara Ndrawati iki pinangka dayoh. Bagong, pripun? Mula kowe aja kaget yen to sajak aku ora ndombani, aku ora mbelani kalian Koko Prabu Baladewa. Merga tak kira iki dudu ajanging panglamar lumrah, nanging iki wis dadi ajanging sayembara. Pinilih sapa ingkang mengko tak kira bisa ngudanani apa kang dadi kekudangane Siwara Sembadra. Nggih, ngestaken dawuh. Pun nek ngaten kula tak fokus nyuwun pamit riyen, kali tak fokus ajar mingkem. Ben kula nyaran niku cangkem kula ben ora kewer-kewer. Rekoso sok nek entuk job
mayang awan ngono. Suluk masa cangkemku kalu. Pun tak nyon pamit sekecake. Perkara niki kula uruse. Mbok menawa mengko Ndara Sencaki kersa bantu kula nggih. Matur nuwun kok. Iya Bagong sing ati-ati nggih. Pamit. Goten. Yo. Setyaki Wonten dawuh. tak paringi palilah siadi sak biyantu marang Panakawan Bagong. Ngestaken dawuh. Nanging tak suwun ya Di, aja ngasihana tetesing ludira pecating nyawa nggonmu ngundurke marang Burisrawa sak wadyabalane. Merga jeneng isun iki pambeganing Nalendra, gelem ora gelem, isa ora isa kudu netepi sabda Brahmana Raja, teges ora kena wola-wali sarta aku kudu adil. Mekaten Kang Prabu. Iya. Menawi sampun cetha yang terwaca dawuh paduka Kang Prabu. Marang kula ngestaken dawuh, malah samangke daya-daya kula nyuwun pamit tata gelaring baris Purwadyabala ing pangangkah namung kinarya jejagi kawontenan praja negari Indrawati. Iya, tak maringi palilah kalodhangan marata diagi tindakna. Kakang Udawa, Wonten dawuh suku. sajak kaya wis purna sejibaning pasewakan marata diagi bubarna kang padha seba jeneng Sunedya kundur ngedaton. Nono ngestaken dawuh. Panjenengan pamit wedal pasilan sinupun. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh. Kakang Patih Udawa. Purna gati ning Mananggilan. Arsa sang nata kundur ngedaton jeluk saking dampar cana kinapit kantalan gading. Kadhiraken dening Sang Janek Muromban Jedi manggung tanggung Joko Paloro ingkang samya ngambil upacara keprabon. Kawisna saking mandra tindaknya Sang Sri Narana Tramun Cinandra Widodara kairing Widodara Widodari. Niat angening alanjana kelar pandan moncara Tinon mereka konang silap sorotan padang